Mati Rahayu Bade. Ate penebut para Gusti Kawakung saengga mengiki sapa tema kumpul ngono ya. Nggih, Bade. Sapa wae sing tepang ya. Niki Kang Kabul, Kang Kandangan, Kang Kuat, Kang Haji kalih Kang Fauzi, Bade. Ya. Tadi rutinane kalih ibu, kok dene sing dimake moyo padha teko ngono ya. Nggih. Kudu digerteni marang sira kabeh. Yen taun iki taun 2021 wis sinebut ana ing ramalane Jayabaya. Kuwi jamane jaman Kala Sura ngono ya. Kala Sura. Nah, tekse jaman Kala Sura ki apa dibangke ngono ya. Heeh, nggih, Bade. Nah, ini pada tokoh bertanya, apa itu yang dinamakan zaman Kala Sura? Monggo urut dari Kang Kuat. Aku pribadi mengenai Facebook dan Apa Kang? kalau surat itu jalan surat itu di Idris kan. Ya, maksudnya Kang Haji. Zaman kalau surat itu zaman penebusan Betawi, zaman apa karma itu dibalik. ya maksudnya ya maksudnya Ya kan Kandangan. Mana kata bicara lah. ya maksudnya Kalau surat itu wiwitan sekolah gitu ya. ya seperti gitu ya. Panjenengan mawon tadi nek mboten ya. Manut jenengan tadi. Nggih. Nanti sini jaman Kala Sura kuwi sebut jamane tekesi iku mongsone utawa jamane nalika bencana ngono ya. Nggih. Jamane nalika kesusahan wis pungkasan ya. Nggih. Dan bakal temuju menang jaman sing anyar ngono ya. Nggih. Jaman kang luwih apik ngono ya. Nggih. Makane saking lumrah yen babakan apa-apa regane ya larang lho ya. Nggih. Jenenge bawang, brambang, lombok saturute kuwi regane larang. Wong sayurane gitu ya. Nggih. Terus iki jamane akeh wong sing padha duwe utang lho ya. Nggih. Ae ning papan panggonan akeh sing urusane karo adunyan apa ditagih babakan utang ya. Nah makane tegese kala kuwi sinebut ya wektu ngono ya. Jeneng kala kuwi Waktu. Zaman Sura ki tegese saka ngono ya. Sapa, Pak? Dadi tembunge tembung Surasa utawa Sura ngono ya. Sura tegese apa Sura kuwi dibangke ngono Pak ya. Nah, dan ini Pak Dede bertanya lagi, apa yang dinamakan sura-sura itu? Ya kan buat sura-sura kan? Yo, capsir banter kita sak pikir Bu ya. Oke niku Pak. Ngaji. Sura niku artine wani. Nah, sura-sura niku artine wani kali wani. Nah, niku wong padha karo. Ya, maksudnya Artine apa Pak? siji wani-wani, Siji hati-hati. Ya kan Kandangan. Anyar-anyar. Anyar-anyar. Anyar-anyar ya. Nggih, kan iki Dari panjenengan mawon ya. mulang ke sami. Ya, wani lucu-lucu gitu ya. Nggih. Wani-wani, hati-hati, Hati-hati. anyar-anyar. Anyar-anyar. Komplit tadi. Komplit gitu ya. Nggih. Tadi jenenge tegese sura-sura kuwi duwe teges utawa makna. Tegese apa? Tembunge saka sura-sura kuwi tegese kekuatan utawa candle utawa wiwitan ya. Dadi kekuatan candle utawa wiwitan kebangkitan ya. Nggih. Tegese kuwi iki ya bakal dadi bakale ketemu benang merah utawa titike ya. Kang sinebut jenenge
jenenge wolak-walike jaman lho ya. Dadi wolak-walike jaman. Nah, kang sinebut saka ki mau. Kuwi jamane kala bendu. Lah jaman kala bendu ki apa tegese? Wis biyen tak ulangke. Ayo dene sak mikir ben latihan Jawa ngono ya. Nggih. Nah, ini pada tokoh bertanya apa yang namanya zaman kala bendu, yo Kang Wat. Ya, maksudnya Kalau tunggu itu artinya zaman tanah kontrak. maksudnya Zaman television Pak. ya, maksudnya Zaman yang pasukan Pak. ya, kabul Di zaman kakak kebentuk itu ya. ya, Kami pada. padha ngono ya. Nggih. Dadi jaman kala bendu kuwi jajane jaman sing akeh fitnah iku ya. Nggih, bendu. Bendu utawa dajal utawa fitnah. Dadi akeh wong sing ora tumindak perkara sing ora ditindakake ning dikira nindak. Oke. Makane akeh fitnah Benar. iku ya. Nggih. Contohnya ya wis dilakoni ning palenggahan Karipan Nusantara. Nek ana siswane sing lara jare disantet karo gurune. Nggih. Ana siswane sing mati jare ditumbalake Gurune. kuwi lak wis Fitnah. Pak. klebu fitnah lho ya. Nggih. Jangkep karo sing dingendikake Jayabaya ngono ya. Nggih. Kadang adi pelaku, akhirnya dhewe ya tinggi percon Toan. ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Lah bisa mungkure jaman kala bendu kuwi bakal ketemu sing jenenge jaman kala suba ngono ya. Ayo jaman kala suba apa ditakoki ngono Pak ya. Nggih. Nah, setelah zaman kala bendu itu nanti akan datang zaman kala suba. Dan ini pada tokoh bertanya apa itu zaman kala suba? Monggo Kang Wat. Pakai itu terus pasti. Pada latihan ben ngerti Hmm. bangsane jaman biyen ya. Nggih. Nggih, Pak. Jawab saya sate ngono ya. Ya maksudnya Mbok menawi zaman kalau itu zaman pencerahan atau itu zaman bangkitnya apa tiba-tiba pilihan. ya maksudnya Zaman syukur ya. maksudnya Zaman cerahan Pak. maksudnya Derek panjenengan ya. apa ya Sami, Pak. kan apa dae ngono ya. Nggih. Sing aman, Pak. Ya. Tadi tegese jaman kalau sudah kuwi tegese jaman keemasan ya. Seneng-seneng ya, Pak. Utawa Murah. kemakmuran ya. Makanya ramalane Jayabaya kuwi jaman iki ditandani kanthi anane kahanan kang akeh owah-owahan ya. Wawani perbasane tukul tetukulan ya. Kebetulan. Wawani tukulan lho ya. Nggih. Makane kudu ya. Nanging diwiwiti kanthi pengarep-arep anane Ratu Adil gitu ya. Nggih. Lah Ratu Adil iki akeh sing bahas. Tur akeh sing ngaku-ngaku dadi Tuh. gitu ya. Nggih. Dadi aja kan progres saiki dunia di media sosial. Bermedsosan ya. Nggih. Makanya saiki wong-wong kaya dolanan medsos. Kuwi apa sedangnya BF apa BF apa? Facebook, FB, Pak. Facebook itu ya. Nggih. Kalau tak menunggu itu ya. TikTok. Ngono kuwi mesti gambarnya kok gambar Ratu Adil, ngono kuwi lho ya. Nggih. Ono sing aku dadi Panglima Kumbang, ngono barang kuwi lho ya. Ya mendingan moyo ngaku supranatural apa jenenge mengatasi masalah tanpa masalah ngono ya. Nggih, Pak. Sing nyata ya, Pak. Nyata ngono ya. Nggih. Soalnya ngono kuwi lho ya. Kuwi pancen jamane ngono ya. Nggih. Kalau akeh jaman pengaku aku ngono ya. Dadi ora nandhakake kodene sing dikandhakake Jayabaya kuwi jaman wowohan. Jamane wiwitan sebetulnya Ratu Adil. Karena Ratu Adil jajane nepo ngono ya. Nggih. Ning akeh diaku-aku dadi perwujudane Menungso. ngono ya. Tak ngono ya. Nggih.
Dadi jenenge Ratu Adil kuwi ibaratnya serat dari kitab Musharor kuwi ngandhakake sapa sing pengin ngerti dununge Ratu Adil kuwi manggone jajane ana jiwa-jiwane kang iso mimpin kelawan masyarakate utawa rakyate kuwi ya. Maksudnya iso gawe kawicaksanan keadilan tumrap pribadi lan tumrap liyane ngono ya. Lah kuwi sosoke ora gelem maujud siji anake kuwi sosoke kesifatan sing ditancepake marang para penggawa sing duwe kuwasa utawa pemimpin kuwi ya. Tak kuwi ya. Nanti sok Ratu Adil kuwi enek sing lurah, bupati, gubernur, presiden, sampai sok tingkat sing iso RT gitu ya. Nanti jumlah Ratu Adil dibeli akeh gitu ya. Jadi besok Ratu Adil ki mlebu dadi RT, dadi RW, dadi lurah, dadi camat, tapi itu rutin gitu ya. Tak gitu ya. Makanya iki padha-padha ngerti karena apa ki dasare ramalane Jayabaya kuwi dinggo kajian sementara budaya karena apa zaman kala Surarasa itu peribahasane nandhakake akhire zaman kala Gendung ngono ya. Tegese kuwi zamane nek modernisasine transisi ngono ya. Transisi. Apa kuwi transisi kuwi tegese ngono ya. Transisi peralihan, Pak. Peralihan ya. Tegese kuwi wolak-walike zaman pinuju ning zaman kemasan ya. Makanya sing biyen zaman perak sesuk bali ning zaman emas ya. Karena sadurunge nglakone zaman perunggulan perak sejatine biyen zaman emas ya. Makanya nek bahasane wong modern kok dene ngaji, moyo, kabel kuwi jenenge golden era ngono ya. Apa kuwi golden era? Aduh. Nah, ini pada takwa itu bertanya kan, apa itu golden era? Kan buat zaman kemasan berarti. Ya, nanti golden era ku mau apa bener mau ya? Ya, golden kan mas era itu zaman, Pak. Nah, ngono kuwi ya. Zaman keemasan. Makanya besok bakal duweni sing jenenge carane nampa utawa kena zamane digambarake dadi zaman akhir. Besok sadurunge ning zaman kemasan kuwi mestine ya ana mangsane bencana ngono ya. Mangsane kekacauan, bahkan siang dia. Lan akeh penderitaan. Karena apa? Pinuju ning tatanan sing luwih apik gitu ya. Makanya rawokal Ramadan iki saben dina diudani gitu ya. Nek bendina udan para petani rasa mimpi gabahe esuk regane beras dadi larang gitu ya. Nah, makanya ini wis dilekasi zamane kekacauan. Besok wayahe wong nandur malah ora ana udan. Malah angel nganggo banyu sing ngragati sawahe akhire mendina kuwi kudu ngebur gawe sumur kelangan BBM ngono ya. Akhire ditel ora cukup karo modal. Wis tanda-tanda penderitaan gitu ya. Makanya biasanya kudu latihan ora gumantung mangan wae dami gitu ya. Kira-kira apa sing iso dipangan ya. Liyane, Pak. Liyane gitu ya. Nek ras larang ya piye carane ganti ning wowoan apa ning pola wico apa tutik ngono ya. Nek pola wico ora kena dipangan, wowoan ora kena dipangan, wae dami rasa dipangan ya kancane dipangan nak ngono. Mantap, Pak. Mantap ya. Di akhir kok di zamane purba perkara ono sing dipangan akhire sing dipangan brayate dhewe ya. Nggih, Pak. Dadi sing kuat kuwi sing urip ya. Pangan-panganan. Pangan panan kasalane kudu ya. Nggih.
sing penak lah dadi rajane utawa radune Kraba. Kasarane ngono ya. Nggih. Dadi engko carane rakyate kuwi kok dipangan siji kok siji ngono ya. Carane suwe-suwe entek mergo apa? Dijatah dipangan ya. Nggih. Tapi yo sanepa kuwi sudah dadi raja utawa dadi ratu utawa presiden wis ketekan pangan sing dipangan kuwi rak. Ya, teh ya. Nggih, Pak. Ora medeni ngono ya. Nggih, Pak. Masalahnya ngono ya. Nggih. Makane besok kuwi tinggi gelar kuwi mau babakan penderitaan kuwi mau saking kudu pikiran kira kabeh dadi tumrap manusa sing disebut makhluk sosial kuwi mau kudu iso ninggalake perilaku sing babakan nyimpang lho ya. Dadi manusa ki sing dipikir aja babakan materialistis lho ya. Apa kuwi materialistis? Ya semua yang berhubungan dengan materi itu duniawi. Nah, ngono ya. Kudu bali ning babakan keluhuran. Kudu bisa mawas diri lho ya. Lakune apa? Laku prihatin ya. Nggih. Karena apa? Dimulihake tatanan babakan sosial ekonomi. Mergo besok situasi di masyarakat kuwi bakal akeh belah berantakan ya. Dikabarake pimpine padha duweni sifat amanah. Pimpinane seneng rusak ya. Morale padha bejat ya. Tapi tandane ngono kuwi ya. Nggih. Tahu ya. Makanya nih zaman kalau Surasa kuwi carane basa karane fase pembersihan. Resik karena transisi kuwi ngono ya. Nggih. Nanti dampake saka negatif kuwi mau sedadi positif ngono ya. Nggih. Lah wis kuwi engko lagi teko sing jenenge Gemelare Jakarta Anyar ya. Tegese Gemelare Jakarta Anyar kuwi nek basa Jawane harfiahe kuwi tegese apa carane laire donya kang anyar Gemelare Jakarta sing anyar ya. Nggih. Maknane spirituale kuwi kautamane kuwi menungso bali ning kepercayaan, bali ning adat dan budaya ngono ya. Ngerti kearifane lokal, agone nglakoni urip lan uripan ya. Makane saiki wis diawiti wong saiki wis do demen sing jenenge bakar dupa ngono ya. Karena apa? Babakan dupa iki menungso ing tanah Nusantara kuwi mbiyen padha diapusi. Sing larang-larang jebule saben dina ngono ya. Dadi digawe kuwi sirik, musyrik sak itu rutin. Akhire sing sugih negarane kono dhewe karena mendina nyambung kelawan leluhure nganggo uparampe paning lho ya. Sliramu nyambung karo leluhur ora ana uparampene ora bakal kabel ya. Tahu ya. Makane nek pengen ngerti besok jamu kau kaji ngerti nek kono 24 jam ngobong dupa meng wujude wae sing beda nek nek kono disebut apa jenenge kaya bubur Pak. Bubur ya janjane bahane padha wae ya tamu ya makane sakit balakan karepan Nusantara ki diawiti kudu sekep banggone ngobong dupa aja kalah karo sing neng kono ngono ya. Tak ngono ya. Kuwi kuwi ya sarana tumuju ning jaman keemasan. Senajan sepele ping dupa. Ning bener-bener nyambung karo sing kuwasa ya. Kadang ora. Paham ya? Nah, iki ngono kuwi. Sithik-sithik wae sing penting dene kiramu ing jaman transisi iki ing jaman perubahan iki ing akhir jaman iki kudu iso adaptasi kelawan pasrah semanding dedep kelawan pangeran ya. Karena Gemelare Jagat Anyar iki besok akeh
jagat sing gumulung kelawan apa adure donya sing ora migunani akhirnya diganti kelawan jagat sing iso manfaati ya. Nggih. Wong nyatane saiki lemah kuwi nek ora dirabuk ya ditandur ora tukul. Tukul. Dadi lemah wis kurang manfaat. Ati. Supaya manfaati besok akhirnya diwalek meneh lemah ben subur ya. Nggih. Dadi sudah diwalek omahmu ki iso dadine iso lemah ora ning dhuwur, lemah ngono ya. Lak medeni ngono ya. Betul, Bade. Ampun, Bade. Aku udah diwalek nanti pas subur kan omahmu jungkir kene iso ngono ya. Walik ngono ya. Nanti siramu kudune mlakune ngadeg-dedeg besok sikile dadine dhuwur mak sirane ngisor ngono ya. Lah nek ngono ya. Alame di walik ngono ya. Nek wis dilatih marang temempleke patrape pako bumine besok ya ora bakal ngefek tibamu ini gitu ya. Ya muga-muga sing dijaluk sira kabeh ora ngalami. Ning besok jamane digaru diluku utawa diwalik jagat iki besok bakal ana wong-wong pinilih, wong sing dipilih sing iso ngembangake babagan tatanan donya nyare ngono ya. Maka di saat itu dua anak cilik-cilik mulai diajari cara ngobong dupa, cara dia nyambung ngelawan bapak biunge, ngelawan leluhure gitu ya. Jam ya. Matrap jadi ngono ya. Nggih, Bade. Aja ngampe sok melu diwalik karo jande gitu ya. Tahu ya. Ya tolong ngono kuwi sampai besok meneh. Sakit disambung kalawan puja lan puji dikiri. Ayo Pak ya. Astagfirullah.